Bismillahirrahmanirrahim. Faslun firraj'ati. Utawi iki iku fasal firraj'ati, nerangno ing dalem masalah rujuk. Ya utawi raj'ah lughatan. Ing dalem cara lughate iku al-marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali. Wasar anak ing dalem cara sarae iku raddul mar'ati, iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah. Min tolakin sanging tolak ghairi bainin kang ora entek, kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing nganti entek telu. Fil iddati ing dalem masalah iddah. Fil iddati ing dalem masalah iddah. Bon iki kula terangno sing kenapa kula milih bab iki. Sebulan yang lalu kula maca hikam sebagaimana tradisi kula selang-seling hikam terus fikih, hikam fikih. Masalah rut'ah. Kula zaman teng sarang atau teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah. Masa iddah itu fi hukmi zaujiyah. Sehingga dalam Al-Qur'an diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah. Bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, dari bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih. Kalau baleni malih ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf aw tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf aw tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Ya, masa apa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir. Ya, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, Pak, saya sudah menalak istri saya satu. Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudahlah kalau kamu ingin rujuk-rujuk, ngapain tolak. Misalnya kita memberi saran abudul halal ilallah atau tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa tidak terus itu sampai habisnya apa? Tidak ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu buruk kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu buruk tiga sesujan, kalau untuk orang hamil ya waktu lama habis. Lah ketika begitu, ya, kasus tiang-tiang awal itu untuk rujuk itu mudah sekali, ragu toh syahadah. Orang butuh kesaksian cukup muni rodak tuh gesek, rasa pegatan buarang ke bojoku menah itu ya selesai. Jadi kalau baleni malik ya, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah. Ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampean nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah. Utawi bojone wanita sing dipegat rosiyah iku ahadku itu sing berhak birod dihinna. Itu ahadku di situ itu tidak bermakna lebih berhak islah hak qali, karena yang selain zauj tidak berhak sama sekali. Berarti ahadku di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'tadah. Ya, hanya. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau tak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu, ya semua yang di sini itu. Iddah itu benar-benar belum selesai. Ya, masih hukum zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika tolak satu masih iddah, kalau ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih fil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di I'anah, di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, itu dikeloni terus dikumpuli, hukumnya piye? Itu apa ulama darah itu tidak usah distat, dia ada zina. Bahkan bentuk ngelonin naik udah rujuk, saking lho tenan niku kula. Saking masih dianggap dihukumi zaujiyah. Makanya ini pentingnya sih, kalau sudah takbir ya, bahwa diperkhilafkan kalau waca mawon sampean mungkin boleh jambak. Lil khilaf fi ibahatihi wa husuli ras'atihi. Ini kalau waca selang-seling mohon ben sampean roh sampean dari sini niki qauluhu. Ayo dun delok dun nomor 4 dun wala hadda in wati'a utawa wala nomor 31 itu ya. Wala qauluhu di dalamnya ya. Ini masalah ngaji hukum dadi tahqiq. Nggih mohon kepanggih ya. Nomor garis 4, nomor 31. Wala hadda in wati'a. Wala hadda lara ora ana had iku maujud. Maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'a lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. E wala hadda alal mutalliq tolatan rosbiyan in wati'aha qabla rus'ah. Wa ini taqoda tahrimah. Seorang suami rong sempat muni kata rujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Terus entuk ya dosa rong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilaf syahir fi bahatihi wa husuli rasati. Bihi, karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo mek wis rujuk. Lha iki maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Omong kamu nak muni pegatan kok segalanya saya putus, saya tenang ya kere ya tidak. Lha kok lha iki tenan ora piye. Paham ya, ini jelas takbirnya. Jadi wala hadda alal mutalliq tolakan rod. Ya, paham mata gue ya. Wala hadda alal mutalliq tolakan rodian. Tidak ada had sama sekali bagi seseorang yang menalak tolakan rodian in wati'aha qablar ros'a. Wah ini takoda takri maaf. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, ora sempat rujuk kok dikumpuli. La wa dzalika kali khilaf syahir, kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina? Fi ibahatihi wa husuli ros'ati bihi. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk malah dihitung ngoten. Ya karena ya itu tadi. Ini ngaji tenan lho teng guyon. Lah nek iso ya sempat muni baleran. Lah tapi sing jelas ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilaporno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe, kula pun pegatan, buatan barang nang kulon menarang. Wes itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi ngoten, saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterangno mbek uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kula punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang, mulai sekarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi nak dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua bojo. Damai ya. Ceritane. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh iku urusanmu, engko aku melok-melok gedeng jebule wis kelon meneh." Jawabe Nabi ya kasar begitu. Fala Allah ka idzan qad doja dia. Kadang Nabi fala ka idzan. Jadi engko kowe aku melok-melok nang jebule bengi kelon meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cah cilik tukaran. Kowe kadang golek bolo, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Mulane bener Nabi. Nabi ku dadi kiai ku gampang. Mau aku kok melok-melok kowe jebule wis kelon meneh. Bahasane ya mudah. Itu di hadis sahih redaksinya begitu. Enggak aku melak-melak jebule ke setelan men. Ya urusan mertua kan nggak tinggi melak-melak jebule kono setang tangan duwe men. Kayak salah tukaran, bila di atas itu kok wis utang-utangan apa? Duwe. Mulane kula nu dadi kiai paling merdeka, mulane kanca-kanca dhewe jenengan dadi kiai kok merdeka, ora merdeka piye? Masalah masyarakat ora sampe selesai. Oke melok-melok kono jame men. Tak wong tukaran BIP, mbek mertua, mbek bojo. Kancane diceritani wis diarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngene. Sing wis jam wis hitung-hitungan wari. Itu kan kok wis melok-melok. Melok gedeng bojone cah iku kancamu iku, jebule kono bengine telon meneh dah. Nyatane tukaran terus anake pirang. Lale bener ulama iki, wah terus kumpul diitung rujuk. Lho tenan iku wonten tafsir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husuli rasati. Paham ini tahqiq ya, bahwa rujuk itu ya gampang sekali ya sudah tadi. Pokoknya asal masih fi tolakin roti, yaitu bahwa dalam masa iddah mutallaqah rosiyah. Ya, artinya tolaknya itu tidak sampai habis tolak ba. Kalau tolak bain ya masuk ayat fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan napa? Terang. Paham to ya? Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim. Padahal untuk rujuk ya gampang ini, gitu. Paham ya? Artinya dengan ngaji ini, sama lah kapan-kapan nono sing konsultasi pembantu dhewe wong liya, iku wis ora usah mbok jero-jero. Jawab Kanjeng Nabi, mau aku mau melok-melok. Enggak bisa melok-melok kayak kelon men. Benar. Lha niku hadis selesai. Bahasane Nabi kan. Ah, mulane pancen begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku kayak mus. Masalah ngaji. Oke, modal khusus paling kadang kiai ditakoki hukum ora kok dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari sing istighfar ora iso jawab. Oh iya be bojo pegatan anak piye to? Malah tok didiwo hukum ngono anak barang. Mung takoki hukum ngono pegatan. Piye pegatan barang anak limo sing mikir sapa lapa ngono barang. Hubungan ajane ora ngono bener malah. Aku malah tukaran dibeli kayak kelan men. Jame nabi jarang ijazah. Istighfar. Hukum. Ora mau sih. Soale beli swarga dhewe kowe. Mergo kira peduli mbek umat, aku peduli ngenteni mati. Wong Kanjeng Nabi beli swarga kok guri, mergo ngenteni mati sing didel-dideli. Dadi nek mlebu swarga cepet kuwi egois. Sokata poruju'u mufaraqatin. Mohon iki taktik ya terus mungkin badhe ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli jero di ahli aku. Sokata poruju'u mufaraqatin apa ngrujuk wadon sing den pegat. Syaratnya ditolakin kelan tolak tapi duna aktarihi balik mana yang pertama ya. Biduna aktarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aktarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bae cara Jawa. Bahwa salah sun dikurin, mongko te tolak ku salah sun iku telu dikurin kedue wong sing merdeka. Ini ku at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga yang disebut tolak ba'in mlebu ayat napa fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa. Wa sintani lan loro li abdin kedue kawula. Syarate megate meneh majanan kelawan majanan, kelawan gratisan ya megat saya kados wong Jawa-Jawa nak megatan. Bila iwadin kelawan tanpa iwad. Ba'dawat in sausewati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok tau diwati. Misale kaya madun rabi perawan, rong sempat diwati dipegat. Iku ora iso rujuk itu. Mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah, lan ora ana iddah ora ana Rujuk kan langsung bar langsung dada to. Lah iya to. Mulane ana to lakrot iya, ana iddah nek ana wati. Mergo syaratnya ana iddah. Kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ra diwati kan otomatis gak ada. Ya, kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Jika kamu menalak istri kamu mbak in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna itu fama lakum alaihinna napa min iddatin ta'taddu. Paham ya? Makanya mriki diterangno kemungkinan rujuk itu gak ada watin qoblan kidoin apa? Iddat. Kenapa harus ada ba'da watin? Karena kalau perempuan yang qoblal wati tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ora ono iddah berarti ora ono rujuk. Paham den? Oh, ada sesuai tidak paham. Itu. Ora, aku ngaji tolak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya sering ono pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan saat ini sadar betul banyak yang menjawab tolak itu secara apa? Kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa gitu tadi mudah sekali rujuk. Itu bahkan ada ulama mengatakan nek dikeloni meneh dadi napa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfidul umat, untuk rahmatul umat, tidak ada apa-apa. Ya. Anu kanjeng Nabi itu, anu ngaji sebenarnya, ngaji lapar lari moh, kamelok. Fala yasihu mongko rasah apa rujuk mufaraqatin, apa ngrujuk wadon sing dipegat biwi ritolaken sing pisah krana liyane tolak. Kafat sen kaya dene pisah sing krana fasad. Iku ya ora oleh rujuk wong pisahe ra krana tolak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kaful en kaya dene khulu. Libainu natiha krana dadi baine wadon. Mergo khulu iku jenenge bain suhra, bain ya istilah teng fikih-fikih kalau khulu iku bainuna suhra. Bainuna kubra iku muni pegatan ping 3, nek bainuna sughra iku lewat ku. Wa mufaraqatin ay wala yasih ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla watin sedurunge wati. Iki wae kok kula terangno. Juga ndak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo izla iddata alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud, nggih. Izla iddata krana ora ana iddah iku maujud alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon. Ing kodhok kang wis entek. Ing kodhok kang wis entek apa iddaduha, apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek li anha sorot ajnabi biasa. Li anha krana sak temne wadon sawise iddahe entek. Sawise iddahe entek. Iku sorot. Iku dadi sapa wong wadon, dadi iku ajnabiyatan. Iku wis wong wadon liya. Nek mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo sakit macam-macam. Wah. Wa yasihu lan sah apa tajdidu nikahihinna, apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk. Tapi yo bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syuhudin wa mahrin Wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi yo nganggo model nikah baru. Mergo jak wong li ya ini biiznin jadidin wa waliyin wa syuhudin wa mahrin. Wala mufaraqatin lan ora sah ngrujuk wadon sing dipegat. Bitolaki salasi kelawan pegatan sing entek. Nah iku falasiku mongko ora sah apa nikahuha, apa nikah mufaraqah bitolaki salas. Wis entek langsung jadi bain. Illa ba'da tahlil kecuali sause ana muhal. Muhalil. Hatta tangki hajojan apa? Bayro nanti kawin wong liya lan den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih. Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailatahu. Jadi nanti ora sekedar kawin nanti dikumpuli. Jadi syaratnya muhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang muhalil untuk sah menjadi muhalil tidak sekedar akad. Memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailatahu. Sampai sama-sama merasakan. Pancen wong Arab blodok-blodok. Menen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab blodok-blodok. Mane wong nganti saiki ora bener wong Arab. Lah wong wedok ngono maniak sek mbok rabi cerita sun kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin siapa lha ora cerita elek. Wa ma ya ila tahudbati saw. Walat kelamine ku koyo kelambi sing pun gawane serahkan. Wa ma huwa ila tahudbati. Wes boten mutu nang dikonsultasi ana ben Nabi niku kan. Cara kowe atas merem maksudnya. Awal lagi ini Mustafa terus astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaane mengganggu pikiran. Astagfirullah. Arep zaman Nabi wong Arab pancen iku cerita mukhalil aku kanjeng Nabi duka ora iso. Dadi dekne ku rapi. Zamane dhisik entuk wong bareng entuk mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karepe yo pegat meneh mek mukhalil jare ora iso kudu hatta tazuki usela tahu wa itu ku usai ora kudu padha ora rasane pegatan nang ngawur terus. Terus Arab. Tidak bisa digambar. Tapi yo hikmahnya gede sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa koyo kan dia terjawab sampai ono wae aluna kan apa anil mahir. Kul huwa adzan fa'tazilun nisa napa. Lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisa nisaul ansor lam yamna'hunnal hayat an su'ali dinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Lalu kata cerita kasus Umi Hani, cerita kata lah, wong-wong cerita di hadis sokai. Masalah itu tampang nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Ajarkan Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudrotun qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuk takok, lah nak pun bar Nabi, titenane bar piye? Wah Nabi kan, ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan kutnatan fikada wakada. Iku jadi ya kamu meletakkan satu nopo kapuk, satu nopo kapas ke sini. Jadi wong cek takok, pasti budi ya Rasulullah. Hatta jazab Tuhan ketika Aisyah sampai wanita itu saya tarik. Kemudian saya jelaskan sendiri. Karena laqad ra'aitu min hayati apa min haya'i Rasulullah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi itu jadi ketika era peke, era Pak Fuad. Pakar head. Terus diterang detail. Bihai sulawu diatur natun latalawat. Terus akhirnya terakhir detail. Ukuran suci tenan mau dikek iku apa iku ora ono bekase. Blas. Wah, kuwi kan iki dicorot-corot men ra ono dadi. Mergo dhisik zaman Nabi ku pas tuwa kok detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno. Hatta jadab 200 ditarik Mbak Aisyah diterangno terus saiki ya diterangno ki Fuad barang terus. Sampai begitu. Mata ngomong. Wong kula ki sing ora ana isin, wong nek kok madun sing ora ana. Pala ra isin itu. Artinya kalau sampean melihat riwayat-riwayat ahadits sahih itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu ansor blodok-blodok. Wong namanya ra blodok ya wong Arab. Mulai cerita bareng untuk mukhalil kecewa wa ma huwa kahudbatis. Aduh, kanjeng Nabi alat kelamin ini mung pakaian sing mung ketekuk-ketekuk. Kahudbatis aku wis ora ono kencenge. Anane bener guyonane wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Nah, itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak paham. Iku jenenge kahut batin. Tahu. Artinya wong wedok anti kekerasan. Umpama jika sing lebek gak apa? Enggak apa. Kawit batin. Wala nek tak duka. Lho wis dari iki cerita macam hukum. Inna wa la yastahyi minal apa? Minal haq. Bahwa itu tidak malu bicarakan barang hak. Itu termasuk di dalam Nabi. Mulai utak kok wong empotan Nabi kalau nek bojo empotan pihak itu dibuat apa diterus. Tak kok masalah sampai tak kok masalah duit utang nyolong kelas. Lu riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medhit presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lah piye. Mesti ora karuan tuh. Nak kowe ora usah medhit ora iso nafkah iku. Medhit dadi duwe akeh tapi ora tau ngrumat. Saya takok Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi jawab, ya kondo. Kondo ora karo oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora batakno nyolong. Khudi bil ma'ruf. Ya ke jupuk kabeh. Sampai harus jadi hukum wong wedok oleh nyolong sithik-sithik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem-gelem Nabi ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha wong ini artinya ada fakta sosial gelem-gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok kutnatun. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Itu memang resikonya jadi tokoh. Boleh takoki urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil mah sampai urusan nang-nangan mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalul Qur'an tubdalakum. Bahwa pertanyaan hina yunazzalul Qur'an ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umur nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka mazayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yata. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu, kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco, bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah, karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah umuruddin. Karena zaman Nabi orang tak Nabi anil yatama, ya Rasulullah saya ngolah anak yatim itu kayak apa? Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya, ya salunaka anil ahil. Nah, ini kiai itu gak duduk. Buka toko sepatu laris mana kita ini tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pinten. Lha kula nyaran kiai bosen untuk tamu ngoten niku. Wis kowe kaku ati saiki ora tau tak jawab saiki ora tau ditamu. Yang ketemu mbek kula urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada, karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya salunaka an umuruddin. Umuruddin bisa anil wahid, anil yatama, anil ahil, ahil lamadayun. Termasuk saya baca ini, ya. Saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita biris, gampang. Tidak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpuli itu rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang tidak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Saya berapa Allah. Belum kita jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah ya Rasul. Selama dia sama ila kabibatis dibakas ya. Masuk bojo Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Salah sing dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora ono dicolong. Mulane nyolong ku luwih apik timbang ra ono sing dicolong. Ini balik nanti kalau ceritanya. Kalau nu kanca anak wong sugih, ya anak kiai, anak wong sugih. Angger jajan dalu nyolong duwe ibu. Ya pancen anak kiai mboke dhe dhuwit. Tak kok mbek anak kiai sing kene. Kowe tau nyolong duwe ibu? Mboten nang. Apik tenan aku tiap minggu mesti nyolong pisan ngelem. Apik. Kowe kok apik tenan ra tau nyolong duwe ibu. Apik apa? Ra dicolong. Cari kan cerita di sekolah, apa orang apa? Itu gak ada cerita, saya itu lono akal. Ora senengane adol dunyane wong tua. Wah, dadi tak dilem. Iki ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Ora ono sing di. Artinya apa soleh butuh modal. Jadi wong teruji soleh ora ono kesempatan. Tetep ora lan ora ono kesempatan. Mana jadi kiai mesti soleh, Mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meres santri. Santri ora kena diperes. Wong kene dhewe meres rugen to. Harga jare ukuran kiai soleh ora tau meres santri nek peresen. Amat wae. Donya. Kalau seneng model kaji Nabi seneng, jadi jawab pertanyaan orang tolak kenapa mau melak-melak, aku melak-melak dibeli ke sekelan men. Banyak tenan, itu bahasa Arab persis kok. Enggak gue nang mbok keloni meneh, mudojaah itu artinya bahasa. Ya itu memang enggak apa-apa, ini dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki nggih kuat sing ngerti farok. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawuh salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kadang-kadang misalnya lanang untuk sakmene wedok untuk sakmene. Nabi kok keliru dawuh paliro julin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula paliro julin dakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cower secara faraid sudah dapat bagi bagian. Kalau dawuh rojul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rajulin nanti dibaleni. Fali aula rajulin dzakarin. Mergo nak rajul ngekek iham sing bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanang, ora kudu metu. Saking detailnya Nabi iki kan hukuman sing dibaleni fali aula rajulin dzakar. Karena kalau rajul wong tuwa. Nak dzakarin asal bu cala. Padahal ning faraid mulai cah cilik kalian wong tua bagiannya tak. Lah Quran ya gitu. Mulanya dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se-ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan makana Muhammadun aba ahadim mirrijal. Muhammad itu ora ngarah tau jadi bapake mirrijaliku. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sama rijal. Mergo anake Nabi ora sempat jadi rijal kabun. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadim min sibyanikum pernah, min dzikronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid ya banyak putra Nabi sing lelaki kan Kak? Tapi enggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka anak Muhammadun aba ahadin bahwa Muhammad enggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal. Mergo anake ra sempat jadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakar ini asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tamadun menjadi rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya? Nah itu menyangkut haid, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, ya detail begitu. Sampai Nabi ngendikan meripat dicelek, meripat. Ngendikan dicelek, tufqa itu artinya dicu. Nah, terus waqatabna alaihi fiha anan nafsan apa? Binafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni. Wasinna di sini itu detail, tidak kok. Memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majaz asal tidak bahasa hukum sing mudawan. Dan itu dianut oleh hukum dunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majaz, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda itu enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil adwal uduna bil uduni wastinna. Itu jelas orang kok muni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Ki Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa diceleng mripate oleh diwales digunting irunge kan? Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas. Tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa binafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna. Itu detail sekali artinya dicontohkan antar satuan. Soal mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Oke. Gigi berbanding itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa yang kudu jorok. Termasuk bakat tadi kayak head. Sampai detail. Nah, mentakokno ki Pak tanggal tidak detail. Bihai sulau diatur natur nakala wasak waktu. Pokoknya nak dikai kaku itu teratel teblak. Oh, ana kiai sing ekstrem. Pokoknya rupane teles-teles koyo banyu waduh. Santrine bukan teles bayangno. Salah sing nerangno. Emang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham? Wa inna ma yasifu amsni sa'u arruju bi rajatu kelawan rajatu. Au rajatu to rajatu jadi au fulanata. Nah, rujuk itu mau sama ngene. Iki rungono Mas aku. Aku rujuk, Dik. Wa illam yakul senajan to ora ngucap sapa wong ilani kaki. Dadi salah nerangno, wis nekahan meneh ora usah. Wis balinan ngono wis cukup. Wa illam yakul ilani kaki. Betapa mudahnya, paham jadi? Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian, Dik. Wa illam yakul senajan to ora ngucap sapa wong ilani kaki. Senajan dadi ora usah muni aku rujuk ning nikahku gak usah. Rujuk. Lara kabeh. Ora ngene. Rabine ya angel balikan. Kowe golek neh kangelan, golek neh apa? Kangelan. Kowe yo kere, yo kere. Padha kerene dawe. Lho niki takbire lho Pak Yahudi ya wa illam yakul ila nikah. Wa paham ya? Mok cukup muni rojak tu, aku balenan. Wa illam yakul senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikah. Maring nikah ingsun. Dadi ora usah sedal, Dik aku balik ning nikah. Terus duwetel koyo wong lugu. Rujuk ke tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Setelah eling ngoten niku. Kalau zaman mondok itu eling, nah santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syarate bae wae toko belakang balung. Angge fanatik atuh rokok ning toko. Kula tumbas rokok. Lah rokok sik ini iki kula tapi. Saking fanatik hitam bobot. Kula tumbas rokok niki arto. Lah rokok sik niki kula tapi. Saking fanatiknya wa inna masakal bil ijab wal Jadi iki kula nate takok ini santri kula baji. Wong kan ora wani cari angkah suka wajah suka binti kada-kada muni na'am ora wani to. Padahal pikir-pikir muni qabil tu to na'am to apa kan ya boleh, tapi kan gak wani terus Yo yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah tok. Nah nikah kan ikhtiar banget sampai dibalik di mobil tuh nikah wa tasbih bil mahril masir apa? Alah terus IPP enggak antah sah. Ora menikah malah balik di bar. Aku kula riyen anyaran kiai niku anggere nikah napa kula sakno sesuai nak IP janggal takok mbek kiai. Budi Gus Pak ora tau protes kok sakap bela dari kiai. Nah iki takok waduh. Mboten wonten kula nape Gus. Aku lalu kiai tak gampangan gelem tapi sampai zaman akhir. Akhir pelan-pelan ngene ngaji peke entek kitab pirang-pirang. Ayo bandingane ora rapi. Paham ini kita tafsirnya jelas ya, jadi cukup muni rojak tu au rojak tu zaujati au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ning nikahu au ilayya maring iso. Ora usah muni ngono. Balenan. Cara roken akhir kemule dibuka iku. Kon anake dari ra kemulati kemuri ya. Kurang ajar roken. Lakin yusandu tetap ini den sunat napa ya jita enten nambahi sapa wong ahaduma ing salah sijine kalimat ila nikahi au ilai ya mu sunat masih goti sertane sik. Wa sifulan sapa rujuk birodat tuha ila nikahi. Dik nekam tak baleni meneh. Termasuk samene nganggo bahasa iki den amtak tuha. Ngeker ingsun ha ing zaujat. Yo aja ning ndi-ndi kowe tetep pak kowe. Lah misalnya bar pegat kan kepen mulai. Tapi madun wis dicontokno ning omahe dhewe. Wah, ra iso den contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok panggon sing lanang ngono lho. Ya ini berarti pegat terus tata-tata pulang. Lah kowe ning ndi? Ya kowe mulai pegat. Gak ning kene wae. Amsak. Dua. Lu mau ning kene wae iku termasuk dihitung 7 ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong berpecat ape lari to. Lah nek mati pecat itu mlayu. Repot. Melayu ra melayu kan karek posisi Sohibul Bait. Iya to, melayu ra melayu kan. Angger sing lari ora Sohibul. Lah iku mau cukup muni amsak. Mbah, dipekeh barang ten, pokoke selang-seling bar pekeh sufi. Wa amma adun nikah. Ana pun te akad nikah alih ing atase mufaraqah fi ijabin wa qabulin fa kinayah. Mongko malah darani kinayah tak tadi kang buta apa kinayah ilaniyatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul. Bahwa rujuk itu mudah sekali. Cukup muni tak baleni, Dik. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah. Paham Mas Guru? Justru ketika diformalkan, kowe merujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah, malah butuh niat meneh. Lho mestine cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab qabul meneh kan malah serem to. Malah meyakin. Tapi ndak cara fikih ndak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Ngel. Lho iki tafsire jelas dadi wa amma akdun nikah aliyah fi ijabin wa qabulin malah fakinayatun tahta apa? Ilaniat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumi apa, Dun? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Terus buat resmekno ngono malah hukumnya terima kinayah. Sementara hukumnya rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iki mau mergo barang gampang wis digawe. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yushada hadzal ahadun illa ghulaba. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yushada hadzal ahadun illa ghulaba. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkarane mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, waduh pengaruh. Kan dari bulet-buletan to. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah, ora usah ditakoki ngono. Kuwi tenanan ta ora? Mbok jebule buta kelan. Malah gampang terus dijawab ngono. Kadang kita kan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawabnya Nabi, adinun apa? Dan enggak melok-melok jebule kayak kelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang ra nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kula nganti kesel nganti sakniki angger jadi kiai sering angger alumni-alumni Budi sowan kula Budi Gus kula gadah ibu ngoten-ngoten. Tak jawab ya enak. Ya, terus dia, tapi rapi ya. Biasa to dunya ngono wong dunya ono masalah. Angger ora pangeran itu masalah. Angger ora pangeran jadi apa? Masalah. Meneng ae ya bakal takoki. Mengko kowe kok gak mari dijawab piye? Wah angger wong duwe masalah. Masalah. Dupak kelak apa? Buan. Nah, misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi kira seneng ya. Dhewe percaya bedino tukaran. Presiden nggih bedino tukaran. Gus Dur bedino tukaran. Wong regane urip ana sing seneng ana sing ra. Ngono kok dibukas bakas lho. Kowe biasa. Nek kalau biasa. Budi Gus Dur dadi kiai kok wonten sing mboten seneng ya biasa mawon. Ya terus piye. Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nanti. Terus tak ulang roh dia waduh marah. Nah wong saleh tenan dipikir diridani pangeran tau? Ora ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridani wong ora ana sing ana nek iso roh dia waduh marah. Nah, karo nang ngaji tak ulang kan. Ulang apa kok roh dia waduh marah. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa masalah. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab qabul malah dianggap. Padahal mestinya kan luwih resmi to. Paham ya? Mestinya luwih resmi. Ya kan teng Jawa kan ngoten, tolak satu dilaporkan ke KUA, sidang bolak-balik. Nah sing artis disoting sumpun, tapi ora artis. Bareng di ambek naib biasane dikandani, ambek hakim dikandani. Dikandani rujuke resmi, dadak ngundang kiai, ngundang ora apa. Hampir telon mana ya terus. Rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso dongkak popularitas, dongkak pendapatan. Lah kowe entuk apa? Walati kulan ora sapa taklikuha, apa naklekno rojah, apa naklekno lan iki ora oleh karo jak tuki insisi. Rojah ngrujuk ingsun ki ing sira insisi lamun karep sira. Lah nek arep rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. Wala istaratu lan ora den syarat apa al-isyad gawe kesaksian. Alaiha ing atase rojah. Dadi ora usah seksi. Paham dene wala yustaratu al-ishdad lan ora den syarat napa al-ishdad nggih menyaksi alaiha ing atase raj'ah balisan. Jadi artinya misalnya kowe pegatan ana wong liya sing roh nek pegatan, kamu ngeklaim sudah rujuk, itu ya sudah, gak perlu ana seksine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. Wala istaratu alisat alihha balisat. Ini sing furuun. Yang rumu haram apa atamatu apa gawe seneng-seneng, sale kelon kumpul-kumpul. Birosiatin kelan wadon sing wis mbok tolak rosiyah. Walau dimujarrad dinadhorin senajan to murni didelok, digo delok-delokan. Wala hadda tapi ora ana had iku maujud in wati alamun nganti wati sapa wong. Ngene wae sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susahe sih ape tamatuk muni rujuk? Sih kan masalahnya kan aku kurang ajar. Apa susahe ape tamatuk ape menikmati muni rujuk? Slonang-slonong langsung tamatuk gak pamit itu kan. Ya bar dipegat rujuk tamatuk gak pamit gak kurang ajar lah Jin. Apa susahe muni wis rujuk muni kok pira abote sehingga dihukumi haram ketika slonang-slonong tamatuk nampung nglapatno lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina. Sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina. Ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno ya iku mau. Rujuk terus kumpul. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi jelas wala hadda in wati'ah balu aja. Ini kalau baleni malih sing teng sarai, sampean delok teng sarai, ben takgeng. Kalau baleni malih wala hadda alal mutalliq tolakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini taqoda tahri. Seorang sing megat tolakon raj'iyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Ya, in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini taqoda tahri. Mergo lil khilaf zahir krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbok. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan ya muni hukum ini terkenal tapi lagi roh saiki lha repot. Lil khilaf zahir, khilaf ini terkenal tapi roh rukin lagi iki lha repot. Repot kena wong rarowan ulamae muni zahir. Kaya partai-partai anyar. Nyongkone partai populer. Wah itu wongnya terkenal jebule wong do ora repot. Lil khilaf zahir karena khilaf yang terkenal fi ibahatihi dalam menangi wati wa khusul lirat atilan hasile rujuk bihi kelawan ini.